Oke, Sipit munggah ber. Munggah opit. Yo. Selek. Munggah kena. Warga kok duwe gawe bos. Rasane atiku aku kelingan marang sliramu munggah opit wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah gawe bingung atiku ayo rino kelawan wangi aku tansah memuji kelawan kersane Gusti muga kang kuwasa engkau paringi marga duwe gawe warnaku bisa Ayo gol, gol. perwakilan ya Separo. ayo yo Soalnya apa ini? PSB lho ki Rasa ning atiku yen lagi kelingan marang sliramu soalnya apa? putra Sri Dipo semono suwene anggonku mikir kowe tansah gawe bingung atiku yo dina kelawan Putra Sri aku Dipo tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa engkau maringi marga Sarno! aku bisa digoyang mulai lagi dadi wong ora duwe tarewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro ayo beda bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro Masuk.